Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Kliwon 19 Desember 2020 kita wiwiti ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak prasetyanipun Gusti, prasetyanipun Gusti. Yesaya 29 ayat 19a. Para wong kang nandhang sengsara ana ing pangeran jiwa bakal saya banget anggone suka-suka. Para adiyuswa, gesangipun kita punika kados dene lare ingkang nembe sinau ing kelas. Nalika guru mulang wonten ingkang gampil mangertosi, nanging ugi wonten ingkang ewet mangertosi. Nalika wancinipun ujian, pelajaran ingkang gampil dipun mangertosi, tamtu gampil dipun wangsuli. Nanging pelajaran ingkang ewet dipun mangertosi, ugi ewet dipun jawab. Mila kangge nambah pangertosan, siswa kedah sinau malih, sinau kanthi temen lan sregep. Yesaya 29 ayat 19a ngendika, para wong kang nandhang sengsara ana ing pangeran jiwa bakal saya banget anggone asuka-suka. Lumantar ayat punika, sawetawis bangsa Israel nembe sengsara lan mlarat, ingkang nindes lan daksya sami nutupi srana ngabekti ing pedalaman suci. Papan pangibadah namung sakdermi kangge ngresiki dosa, nanging tetep kemawon adigang adigung adiguna. Perkawis punika ketingal lan kepireng dening Gusti Allah. Milanipun Gusti Allah badhe njejekaken keadilan lan pangluaran dhateng tiyang ingkang katindes. Gusti Allah badhe ngukum para tiyang ingkang tumindak boten adil, kathah tiyang Israel ingkang boten mangertos kenging menapa gesangipun ngalami sengsara, nilaraken negarinipun lan dipun bucal ing ngamanca. Nanging prasetyanipun Gusti Allah badhe mawujud lan tundanipun bangsa Israel badhe mangertos Gusti Allah badhe ngewahi kahananipun bangsa Israel dados sae malih lan kebak kapingahan. Para adiyuswa, wonten wekdal ing gesang kita ngraosaken gesang ingkang awrat lan kita boten mangertosi sebabipun punika kedadosan ing gesang kita. Manut dawuh pangandikanipun Gusti dinten punika, monggo kita sinau sabar. Sabar punika boten ateges kita namung mendel, boten nindakaken menapa-menapa, nanging kita tetep ngupadi gesang senadyan awrat. Awit kita mangertosi kegiatan kita kangge nglampahi gesang badhe nambah nalika kita netepi prasetyanipun Gusti ing saklebeting gesang. Mila sumangga kita tetep netepi prasetyanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut, pilih prasetya paduka dhateng kawula tetep wonten. Malaga para paduka tetep setya dhateng prasetyan paduka, lan paduka temtu badhe makarya lan maringi berkah dhateng kawula. Malaga para lumantar Natal paduka paring pepimut, bilih paduka rawuh ing jagat sak perlu mitulungi kawula tiyang ingkang dosa. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi lan paduka ingkang ngandhi. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang ringkih raganipun nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, kawula pitados
paduka ugi mboten nikaaken, paduka ugi badhe paring kegiatan lan kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken lari-lari kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi malakepara ing dinten Natal menika tamtu paduka badhe ngempalaken lari-lari kawula kalian kawula. Kawula ugi masrahaken program-program adiyuswa sae ing gereja, ing klasis, ing sinode, tabloid adiyuswa, wasita adi, mekaten ugi pengetan hari lanjut usia ing Jakarta tahun ngajeng. Paduka ingkang berkawula para adiyuswa matemalumantar menapa kemawon ingkang katindakaken para adiyuswa tansah caket raket kalian paduka, malakepara para adiyuswa tetep nindakaken pakaryan paduka jumbuh kalian kawontenan. Kawula pasrahaken padonga pasambat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adiyuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga.